Yo gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Arep apa? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku nggih jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong dalem Balio ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan? Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Antasena. Piye, Pak? Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balio. Yo gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah rung ngisi tongseng jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo kok yo. Yo nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati aku nututi. Nggih. Niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat risang kapirangu rinangkul kinembet kembet dosang reknaning bawana ing jagat dewa Bathara. Yayi kula nuwun sewu kula ingkang badhe maringi wangsulan kan pun Bagong Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih kula tasih enget. Bagong ponokan Bagong sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe babagan perkara pusaka 3 sing arep suwun ngambil. Ya kuwi jimat klima sada, tumbak Rawelang lan payung tunggul naga. Koseta, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sakadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngeseling para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka 3 negara Ngamarta. Kosek aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Jelata. Lebon lemot ya tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung ponokawan mung batur saumpamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta kuwi kowe sik to
nganggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi nyang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhene bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolanyo lancang ngucape wani nyuwun ngambil pusaka telu. Wis mingerke brate wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngambil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku, aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki wong melarat, bapakku iki meponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek lak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane Mai Laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Oh wani ngeceh Mai Lakerku. Kowe wani karo bapakku wae, ha? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sedyane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kari diteleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong legane ngene. Kowe lah dalan. Kakangku bareng tak petung-petung tembungmu mau rada teksura karo Bagong mula ora aneh yen Bagong nesu yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah kriwian dadi grojogan keguyon dadi tangisan.
Panggyat kurdo sroma pangga wagut gati nyomawukat ira wang-wang Om Nyai Werkudara barep kakang kuwi Arjuna ulunten maring adhawuh miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong winadyang wong srogal-srogol wong sembrono ning duwe pambegan jujur Bagong ki arep mung Panakawan gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong ki wong jujur dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi ora bakal ngurangi tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa turta malika Prabu kula nyuwun mahapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget nedhi damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Oh Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken wah njaluk pamit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titus Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecepe wong kere gedhi ora mingerke wah jen lara tenan asli. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Diandang karo rumah sawu kok nglembras sak nggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori Pak kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik ketok sampean ketok sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak ketara sampean nututi kali kula sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to ha ngerti aku Bagong sing sopan tangane gawa gendho gawa tukang pukul aku ngerti Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 40-45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti
gondrong. Duwe jabang nganti malang celapang. Sampeyan niku srawung kalih kula. Lah kok sampeyan kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampeyan srawunge luwih suwe. Luwih iso sampeyan durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Lah kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke, setyaki, dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis setyaki, capeng, mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong. Bisa dikandhani apa ora? Iki Koko Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae. Ngendelke kekasarane jukan. Ambaknya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha presa, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wah, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora do ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una iki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentala karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Biasane sing tok jujuki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasata ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu
Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar? Kresna nututi Bagong Antasena. Piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci ndasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna iki sapa? Bibi Wara Sembadra. Udah anak doyak aku cetha gelem. Lah adine si Wandarawati iki. Adikane lho, adi pepekan ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, mak cilik Setyaki. Udu Sima. Mak cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut mak cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terus ki aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandhanane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndarawerku jare mbelani kula. Nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndarawerku Ndara napa niku ewangi kalih kula amarga nek mboten wonten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak cilik. Inggih, nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora mak cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kok? Wani tak kendel. Turah kendel. Ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek Mas arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng, ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong.
Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo mak cilik. Ning wani karo sipate mak cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok betung bener lan lupute. Urung karuan Siwa Ndarawati kan adan titising dewa ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantem karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balio ning Karang Kadempel. Mbarep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Piye, Pak? Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, Ora, wetengmu amot po. amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah rung ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyaki kok bedani perkawis. kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu, aku kadangmu Nalindra Ndarawati.
Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, kosek-kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Mila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-ngonekke aku? Oh Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula sumanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling nata Ndrawati. Lawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten nalika semanten peteng dedhet penggaling nata Ndrawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling sumlorot Sang Pandya Betari Durga. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumiteraning asta kang miteraning asta aneng asta patobat iki ora pangling Kresna inggih Pukulun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matek aji pameling ngrawuhake kelawan ulun nggih rana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun mbangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar mbangun kayangan Kanjeng Ibu. Tete prani manganak hanong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Sodhe selikur dina patobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone mbangun kayangan, matur sembah sewu nun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone mbangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti yen to kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan mriprayangane lilu Banaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang kengkeri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. Nonistaken dawuh Pandya Wringing ngestaken dawuh